mulane ana wong fikih iku mesti fasike nek ora tasawuf iku fasik mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafasak kok mesti dadi napa fasik ora fasik bisa men tak warai kula niku kan nate pakar fikih mulo nate ro istakir ro ismu nate alim mulo fikih ra di pensiun cuma kula sakniki rembetan cara ngendikan fikih kula mun liwat maksudnya wong dhewe wong wedok wong liya sing ora bojo ora mahram itu kan haram. Lha ngono tengene takrib nang kitab-kitab illa lisapati asa kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne saksi. Saksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil, dekne saksine pengadilan boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil ya iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal nomor telu krono muamalat transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal lu golek kopi sing jogo ayu. Halal niki mergo transaksi. Takono lho nggih takon sami fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora. Wis jawab mohon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jogo ayu oleh. Tapi Mas Re tuku tiket 5 menit saiki wong ngopi Mas Re. Ngopi lu. Wong jam. Mulane lha pangeran ku pirsa, kepentingane ngopi apa delok? Sebenarnya pangeran takok ade kan. Nah, kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong edok ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten kira-kira pangeran besok gak? Besok kan? Lah nek pangeran besok berarti delok e wong wedok ora krana ngopi tapi delok wong wedok e bebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kula baleni malih. Bro ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung paham ini. Enggak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik terus gue niat marung ning kono niat temarung nopon dulu wong ayu nak niat temarung dulu wong ayu berarti haram kan berarti motivasi anda dulu wong ayu ibu-ibu pura-pura marung lah sing halal juga gue misalnya rukin melaku-melaku ujung-ujung ngopi pas wong ayu terus ngopi terus jubi jok panas mergo wedi kesuwen kecopo terus mire lah itu halal ya ana kesusune bar-barangmu halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Ah enak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik. Kita ini mati jari Ali ya Ali lakal ula wa alika saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti anine sing gak jarak iku laka iku untung. Lah sing gak jarak iku jare semua. Kesempatan sing khusus yang aku di rezeki. Ya tapi ada rezeki di terus mau dari tiap musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini. Ini rumah orang sing ahli dari fikih. Dan ini nyata. Kalau lah yura iso jawab pasti ini. Tapi ibu iso. Kalau kecelok wong alim dari ibu iso. Tapi aslinya yura iso. Aku di konco kiai. Kucing khusuk. Gak kaya kulo. Tapi biar khusuk. Biasanya khusuk agak pati ngalim khusuk. Lu ngobek santri ini, adalah bis sing jok telu. Iku sing pol pinggiru cawe dok wayu, rontok seronok macai, rontok gak islami, wayu. Dek ini ku isin nak jejer wong ayu, ya kuatir maksiat. Jadi santri ini sing kok jejer. Dek ini ora aman, jadi cawe dok santri ini dek ini. Lu ngone ato, wong pandangan Semarang ato. Cara Mustafa ya suwi suara kamu sih. Cara rohir nato mikir, dek ini rakyai. Ya dagu rezeki ora ayo. Mergo jejere ku amalah wae kan gak rega. Tano liyo. Barang per diangen-angen dek ning rasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karwan salah. Kok saged kula nggih dari fitnah Gus. Ya piambake kok ayu. Tapi kok ora ana ayu. Wah ayu Gus kok ayu malah nang ngomong ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngomong santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber. Sawate lu gede di bangku kowe. Ku
kudune kuwe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur kuwe aman timbang santri bener dipikir astagfirullah ketoke salah ya ora salah kok mbeko kok nak salah ora malah dia jejer malah repot udah dari Gus Pak apa aku sejejer malah aku dihisap pangeran pokoke ngono hukume pokoke ngono pikir dhewe ya kan repot kan. Nak ndelok santri luweh duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber wis ngono ra dibojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan dibojo ya ora entuk ditakwa kan ya ora entuk izin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri Pak Kiai. Jawab mawon. Santri kan berarti sing kudu jejer kiai ne dan santri ne. Kiai ne misal. Lha mboten farwani kan hukum istihad napa? Istihad. Tapi nu buatan pantas lah Gus Kiai, nu pantas pantas. Kaya kata kok, tapi jen kulo nu tengati kulo nu berontak. Kok malah aku ngorbano santriku. Terus kulo eling zaman yang pondok, angger santri sing khusyuk. Iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucu nih di sisi kefasikan sing lucu. Nek kancane sing rada nakal, cek delok-delok nang cahyu nang ana sing cocok entuk narku. Wong nek nek dhewe ra wani delok ngomong-ngomong liya. Tapi uang mesti dinaif dewe. Lah ya wong saleh ya duwe naif napa? Dewe. Tinggal ngrasani lho. Misale Mustofa ngrasani wis, tapi nek ana ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham iki kok angel gitu. Terus urip niku angel, mlane mati urip napa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misale salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang nggih wau. Apa salah wis di solusi ini. Kaya ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Wis sitok diakali ngombe penangkal isik. Ngombe napa? Penangkal isik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyar langsung dibredel takok lha kowe ora dibredel oh pengalaman aku perkara ndek kafaroe kata apa kafaroe apa